Nama lengkap nak, nama lengkap nak. Kailing. Sing pet nama. Kailing. Masa jenenge dhewe gak iling. Oh jenengmu Dika gak iling. Meneng to, nama lengkapnya siapa? Ayo. Kailing. Nek nang sekolahan diabsen piye nek ngabsen neng sekolahan? Dika. Hah? Gurune kan kadang ono neng rapot kayak ono tulisane kayak Dika, Andika, apa Radika, apa sapa jenenge? Gak didono. Gak didudone. Buke sampean ndi buke sampean? Hai. Nek takok kae sapa jenenge Bu? Banter nganggo mic kok. Nganggo mic. Jenenge sapa, Bu? Apa? Nganggo mic, nganggo mic, nganggo mic. Apa? Takok sih atau takok ibu sing banter Bu jenenge apa? Bu jenenge apa? Sapa? Irfan Basori. Dika. Irfan Basori. Nah, sapa jenengmu? Dika. Dika. Terus? Irfan Basori. Irfan apa Ivan? Irfan. Irfan apa Irfan? Irfan. Baleni jenengmu sapa? Dika Irfan Basori. Nah, ngono kok lali. Ora iling. Sekolahnya kelas piro, Dika? 4. SD apa MI? MI lah. Tenan nih, kelas papat Sekolahnya kelas piro sampean? 4. SD apa MI? MI. Somben pengen mondok gak? Pengen. Tenan? Iya Iya liane meneng liane. Cita-citane apa, Dika? Nek wis gede pengen apa? Sak duwene dhuwit. Kok pengen duit, pengen dadi apa sok nek wis gede sampean? Tentara. Wah, milih ndi dadi tentara kalau dadi bupati? Bupati. Milih ndi dadi bupati karo polisi? Polisi. Milih ndi dadi polisi karo dadi pilot? Pilot. Milih ndi dadi pilot karo dadi dokter? Pilot. Milih ndi dadi pilot karo dadi bupati? Bupati. Gak sakjane sampean pengen dadi apa nek wis gede sakjane? Tentara. Tentara. Akhirnya latihan baris berbaris. Liane meneng, ora usah ngomong. Ayo. Siap. Gerak. Lencang kanan, gerak. Hah? Ya ora usah kok aku sing ngongkon kok ngeluk kanca bereng. Meneng wis jerek lencang kanan ngene, perkara apa? Ra enek kancane. Nek enek kancane ngene. Lah ra enek yo ngene, Dik. Ya bener pinter. Baleni. Lencang kanan, gerak. Tegak, gerak. Meneng to. Hadap kanan, gerak. Rungokno Dika. Oh tentara kok sing tegas wes meneng sik meneng ojo. Satu langkah ke belakang, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Tegak, gerak. Balik kanan, gerak. Balik kanan. Tentara raruh balik kanan, gerak. Kanan nih kene apa kene? Ayo kene, ayo balik nih. Balik kanan, gerak. Latihan baris berbaris, ya. Ayo saiki adzan. Ayo Pak tentara adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Nek adzan asyhadu alla kuwi dawa nah. Asyhadu an la ilaha La illallah.
Nah, asyhadu alla Asyhadu anna Muhammad. apa rungokno to asyhadu alla ilaha illallah. Ayo. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu alla ayo ngono. Asyhadu an la Terus ilaha illallah. baleni, ayo baleni. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu alla la-nya panjang. Asyhadu an la ilaha. Asyhadu an la ilaha illallah. La-nya panjang. Nah, asyhadu alla panjang. Ayo. Asyhadu an la Nah, terus. ilaha illallah. Nah, ayo. Asyhadu an la ilaha. Asyhadu alla panjang. Asyhadu an la ilaha illallah. Ayo mana? Asyhadu an la ilaha illallah. Eleng-eleng ya. La-nya panjang. Langsung kayak ala sholat. Hayya 'ala sholat. Nah, wes cukup. Apa nih? Urung lebar. Oh, apa mbok barno? Ayo barno, apa-apa. Hayya 'ala sholat. Iki adzan nopo no? Adzan nopo? Nek lanjut no. Hah? Lanjut no. Lah iya adzan nopo maghrib atau isya atau apa kok? Kabeh. Ya wes cul, ndang cul. Barno ndang. Hah? Tekan ndi? Kondi, kok ora nduk blatung. Kok iso kondi? La ilaha illallah. Nggih, wis bar kaya ala sholat kok balik. Hayya 'ala sholat. Hayya 'ala sholat. Barno. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wis bar torong. Wis. Komat saiki, komat. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Wa taqamati sholat, wa taqamati sholat. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Nek ngaji nanti nek ngaji nak. Ning grogol kae nek gurune. Endi gurune endi sing ulang? Kae. Sing ndi? Kae. Sapa jenenge? Bu Sriyani. Oh, Bu Sriani, kae sing ulang. Nggih. Grogol nek ngaji. Nggih. Diulang apa ana kono? Ajaran tajwid karo fikih karo Bu Risma. Lho, tajwid karo fikih karo Bu Risma. Sing mulangi kuwi. Nek rukune wudu ana pira? Loro. Nawaitul wudu'a iso gak sampean? Nawaitu wudu'ai rafa'il adasir fas Gori fardalillahi ta'ala. Nah, sing pinter ya belajar ya. Ya. Wes. Njaluk sarung ora? Jaluk Ge apa sarunge? siji. Dinggo dhewe apa dikekno sapa? Minggu dhewe anake aku kok. Gak dikekno ayahe. Ayahe wis dipundhut Lho, maksudnya ayahe wis dipundhut? ning dhuwur. Endi maksudnya piye nak? Ning alam kubur. Ya Allah, oh ayahe wis kapundhut. Nggih. Wis dangu nak. Wis dangu. Apa? Wis suwe. Wis 1000 luwih. Sur- 4 tahun. Ya Allah. Maaf nak ya, ayah apa gak ngerti sampean. Apa gak ngerti. Saiki kelas 4 ya. Nggih. Duwe kakak sampean. Kakake yo wis budal. Kakaknya meninggal pisan. Nggih. Berapa kakaknya yang meninggal? Aku yo gak erah, Adik. gak duwe. Ya sampean saiki nang omah mbek sapa? Ibu Mbek ibu tok. yo kae. Endi? Sampean nang omah mbek ibu tok berdua. Nggih. Sing pinter ya. Ojo nakal nang ibuke ya. Iya. Masya Allah. Gak kata-kata. Gak kata-kata. Oh, sik to kata-katane. Sok mondok nang gone apa ya? Lah pondokmu apa? Pondok apa jere Mas? No Jenegara kono, sok ben mondok nang gone abang. Nek gone abang kan gak sambayar, engko tiap bulan disangoni abang kok. Sak duwene duwe.
rasa duit angger budal rono nggone Abah rasa duit mondoke Insyaallah. nah ngono Pak ngaji soalnya wis bar lulus kelas 6 Iya. ya Mondok. Ye. sama apa nggih kata-kata Gak duwe tapi. ya ora tak kei sarung nek ora ndek kata-kata ndi sarung Kata-kata. nggih sarungnya cekeli ambek ayo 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 kata-kata Anda Tidak punya kata-kata gak apa-apa, sementing dapat sarung maganda. tidak punya kata-kata nggak apa-apa yang penting dapat sarung mangganya ayo sekarang satu lagi sarung mangga ayo Sarung mangga. Sarungnya Abah Anja. Anja. karena Salim ambek Pak Bupati kae Salim no Salim ambek Pak Bupati Pak Soekardi insyaallah nah iki satunya iki siki rasa wirang ngekei wis rene ae rene percuma nah iki lho ditambahi Pak Lurah iki lho Salim cek cium tangan wis apa Medun. penak men wis lah sarung le dhuwit moro-moro medun ya sik to urusanku rong beres kok iki lho Pak Camat pengen ngekeki iki lho ngene nah Salim Pandan Ramil maringi Pak Tentara soalnya apa dadi tentara didukung karo Pandan Ramil nah tentara hebat esuk iki sik urung wayahe kok ngene ayo kono matur suwun sik matur suwun Matur suwun Bupati. Pak Pati. Semoga iya rezekinya lancar. matur suwun Pak Pati jere Matur suwun Bupati. Pak Bupati Matur suwun Pak Bupati, semoga rezekinya lancar dan putra putrinya menjadi anak yang soleh. Pak Soekardi matur suwun Matur suwun Pak Soekardi, semoga rezekinya lancar. iki matur suwun Pak Lurah Matur suwun Pak Lurah, semoga sorry guys, semoga uangnya lancar. nek tanggapan son iki lho uangnya lancar ora seret Pandan Ramil matur suwun Pandan Ramil ngono matur suwun Matur suwun Panjang Ramel Matur suwun Panjang Ramel. Pak dan Ramil Matur suwun Pak Dan Ramel. dan Pak Dan Ramil Ramel. Pak dan Ramil Matur suwun Pak Dan Ramel, semoga rezekinya lancar dan menjadi putra putrinya menjadi anak soleh. muga-muga munggah pangkat Munggah pangkat, amin. amin kae Pandan Pak Camat kae ganti matur suwun Pak Camat Pak Camat ngono lho Matur suwun Pak Camat, semoga gue takon jere sapa Pak Camate jeneng Dewinceng oh Pak Camate Pak Teguh apa nih nek kei piye? nek apa Nek kei piye? mbono nek ngekeki piye kok matur suwun Pak Camat Matur suwun Pak Camat, semoga sukses selalu, munggah pangkat munggah pangkat, dadi kepala dinas jadi kepala dinas, amin. kebersihan Amin. iki piye iki matur suwun Pak Matur suwun Pak sapa jenenge Pak Teguh Pak Teguh Matur suwun Pak Teguh, semoga aku sok ben menjadi tentara. amin matur suwun Pak Teguh semoga aku sok ben menjadi tentara ndi iki rasah iki polisi ra ngekeki sik to kowe ora njaluk aku to piye njaluk pira Jaluk 200 ya. wis oleh sakmono kae sik tambahan 200 ini Ape rekreasi. Ape rekreasi rekreasi kok njaluk sangu aku ning Sunan ah. Ning Sunan ah. ono nggone Sunan rekreasine
Nggih. Jaluk 200. Ya, Tanyang 50 piye? ora apa-apa. Mosok lek sakmono kae kok. 50. 100. Iki le. 150. Kurang-kurang. Kurang 50. Hah? Terima kasih. Kiai. Sapa? Kiai Anwar Said semoga Zahid Terima kasih Kiai Anwar Said sing nanggap akeh. pegelen mbok anggap sone tanggapan. Wis ya aku ape rono. Hah? Kowe melok buke. Ngapa melok buem nek kene ae kok. Ya moh Wes, wis. kowe nanti saiki. Kono gendang melok buke kono, sing bener gak oleh nakal ambek buke ya. Salim to. Oh, tambahi Masya Allah. Mas. Alah kuwi ra ngekeki mbok salimi ae. Medon. Wis medon. Sampun ndi? Oke, mbok wis sampun, kok tambah nyalimi Kapolsek barang ra ngekeki. Wis to meneng sampean iki. Astagfirullahaladzim, jam 1 lewat lho iki wisan. Wis. Aku ngene iki sampai lali nek wetengku luwe lho ngene iki. Wis matur suwun pokoke Pak Bupati didongake, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil matur suwun kebersamaane luar biasa iki. Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil kersa nunggoni acara. Ya wes abang wi, abang ora apa-apa nggih Ibu. Ibu. Ya aku nyebut abang ya lagi pisan iki tok. Wong gegek meng coklat ireng. Muni abang pisane mbolokno. Ngene paringi mic, iki paringi mic. Aduh. Ya kuwi Bu, salam riyen Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmanipun sinten Ibu? Asmanipun Ibu Sugiyarti saking Menden Rejo. Sesuk tak tambahane wer Sugiyarti wer Sugiyarti. Menden. Jenengan rawuh mriki kalih sinten? Niki wau kiambakan tapi ternyata sampai sini temannya banyak. Oh niki wau kiambakan, ternyata sampai sini temennya banyak. Yang dari Menden banyak. Ya. Oh yang dari Menden maksudnya. Nek temene no kene banyak ya wis suwe karoan. Dhewean ya no kuburan kono nek dhewean. No kene ya temennya banyak. Oh ternyata yang dari Menden banyak. Iya. Rombongan nggih. Sepeda. Alhamdulillah. Ibu nitih sepeda motor piyambakan? Nggih. Tasik kuat sepeda motoran tebih. Insyaallah tasik kuat. Masya Allah. Bapaknya tasik sugeng Bu. Sampun kapundhut. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wis dinteni wis ana kono. Ya kuwi sing tak gawe contoh dinteni meng. Wis dinteni jan numpak manuk nang kono. Pun dangu Bu kapundhute Bu. 3 tahun yang lalu. Oh baru 3 tahun nggih. Meh sewune iki. Putrane. Sampun. Oh sampun malah. Putrane pinten? 3 Gus. Oh putrane 3. Putrane. Kowe iki rasa aneh-aneh kowe iki. Kok iso mbok kompor-kompori ya. Putranipun 3. Jenengan remen mboten gadah Bupati Pak Arif nih. Alhamdulillah Gus. Saya selalu jadi tim suksesnya. Saestu Iya. Sampai 2 kali selalu jadi tim suksesnya Pak Bupati. Lewat muslimatan apa Lewat PKK? muslimat. Muslimat, Iya. PKK, oh muslimat lewat Iya. muslimat. Selalu Iya, jadi tim selalu. suksesnya. Iya. Mulane kode Mas, kode. Remen nggih. Alhamdulillah suka bupati yang suka bersolawat. Bupati yang suka bersolawat, dekat dengan rakyat. Iya. Masya Allah.
Mulane kok ngewene mang. Nek kula kan namung ngapain maringi sarung. Selawat kesukaane Pak Bupati, selawat apa? Selawat Naria. Selawat Naria. Jenengan hafal toh? Insya Allah hafal. Ya harus hafal lah. Muslimat tim sukses kok ora hafal selawat Naria. Jenengan ketua muslimat Ranting Menden. Oh, ketua muslimat ranting. Anggotanya kathah sing derek. Kathah Gus. Alhamdulillah. Nek tepak pertemuan muslimat cabang biasanya sebulan sekali, triwulan atau berapa bulan sekali? 8 dino sepindah. 8 dino sepindah. Niku sing cabang. Nek sing anak cabang Sama. 8 dino sepindah itu harinya berbeda. oh sama 8 dino sepindah cuma harinya berbeda. Niki lho perjuangannya dadi ketua muslimat. Insyaallah nanti ketua rombongan ten gene swarga sampean. Amin ya Allah. Saiki wis dinteni bapake noko-noko. Mboten napa-napa Gus. Lah nggih. Muslimat niku enten marese apal mboten jenengan? Maris muslimat.